rukun Islam kang lima puniki katindakna mreng para sasema Hop, nglerek Mbak Tri Hastuti Retnawati. Haja nganti ditinggalke Sak garis engkas, Mbak. rukun Islam niku Nglerek Mbak Mira Kirana. Saking Nganjuk. Dari Nganjuk sahadatete kang angka siji Mas Cahya Dalem. menika ugi sedulur sedaya utawi Mbah Lurah sak Sukorejo. Sak kecamatan nggih, Mas. Nggih, menika rawuh sedaya, Mas. Oh nggih, sembah nuwun Bapak-bapak kepala desa ing wewengkon Sukorejo, sugeng laras, sugeng midhangetaken. Neh, sak garis engkas, Mbak. kang angka loro salat Mbak Dian. dene kang telu Sak garis melih. Ramadan nindake poso Bir kita. Ayo. papat zakat ping 5 ngibadah haji Pas iki terakhir Winong Nawangse. Ngedum iso pas ini wangel lho. Ayo. Nggih. Jenengan ki wonten luar biasa kados Mbah Lurah Pak Soni. Ah, iya. Pokoke lek ngedum ki ora tau cecer. Lah nggih to, Mas. Pokoke arep pira-pira ya tetep didum padha. Leres. Ya. Rukun Islam sampurna Monggo dipun aturaken pepiling karya Abdi Solo Sumargi Ki Anom Surata. Yuk, dados. Mbak Mira dan juga Mbak Dian Munasiro. Monggo, meneng berdua. Mbak Tri Hastuti yang ketiga. Yuk.
Terima kasih Mbak Tuti, Mbak Mira, Mbak Dian Munasiroh.